Urunane opo ki? Masa ora ana pepone nyoh aku tok kaya ki. Berapa ratus ya? Ya 100, Bos. Oh. Nyoh, Des. Nyoh. Kulit sih, asam merah tegar, nanti kok piye? Aku setuju. Lah kok aku mau senangin piye yang wong rak WDW ya? Apa, PWR? Is ya iki rame-rame main yang di Dada mau berdiga no. Dari ini mau panas ketemu kafe. Jadi boleh gak nih wong aku malah karma nopo-nopo yang awakmu ketemu sono. Lebih enak iya berkata-kata larang aku ya apa awakmu merah aku ya beden wow beti aku yang ketemu sono maaf lah bang ayo thank you.
Oh, kan ora wong. Gitu ta. Lah golek sikil ndi? Piye critane? Mau iki do keplek ngono Mas, pas telak ape, iki golek cepet. Terus? Terus dan ning. Ya wis, tak omong ya, Sa. Kowe iki ngomong aku ra opo, ngomong aku iki tak kon golek dhewe menek dhewe ra opo. So meneh aja dibeli di meneh ya. Nggih, Mas. Dino ra loro meneh ngono. Wis tak jogoke, tak ngapurake, go gendang mari ya. Wis. Ya, kan jadi enggak ya, Mas. Terus pilih ini mana, lu? Iya, Mas. Ngapurane, Mas. Oh, hati-hati ya. Iya. Oke, jalan ngapuro. Mari. Ya, Mas, tak masuk dulu, Mas. Iya, hati-hati ya. Sok tak hati ya, jadinya sepilih ini ya. Oke, Mas. Hati-hati, lu. Iya. Ah, kamu boleh. Oh, iya, esok mulai dipilih ini ya. Apurane, Mas. Dipilih ini, lu. Kulo sing nyolong, Mas. Oh, iya, iya, iya. Dadi lho, Mas. Ya, Mas. Dadi meneh ya. Jangan. Lupa. Tuh. Aja lali ya. Oke. Matara dedek nonton-nonton bareng ning bioskop. Kamunya sih ndak peka coba. Kok kira-kira dedek kok. Nyal ki degan, Nina.